gandeng iki kurang siji, jangkeping sewu, kowe jonggrang. Op. Siaran sih. Lelampahan ketoprak ing wekdal dalu punika Bandung Bondowoso kalampahaken dening Roko Mas Gemplo. Dene kalajengaken Dimas Ayu Roro Jonggrang kalampahaken dening Ning Mami Sleng. Pagelaran ketoprak pada kesempatan malam Jonggrang hari ini. Roro Jonggrang. Oh, sik tau. Aku sutradara Bandung Jonggrang. Suwimen selak penontonnya mulai. Ayo mulai ya ben mau bayar tiket we. Jonggrang. Ana apa Bandung? Bengak-bengok. Manut. Ora duwe tata. Mongko ing kalungguhan iki prajuritmu wis busak. Baseh. Terus? Mula saka kuwi ana tetembungan bedah praja boyongane putri. Kowe gelem ora gelem kudu dadi BO doyeku. Apa? Bendoyo. Bojo. Aku arep mbek bojo. Jonggrang manut to ya. Ora iso. Apa aku kurang bagus? Lek bagus wis bagus. Kowe ora ngerti. Degdaya wis degdaya. Bandung kuwi sapa? Putra ratu ing pengging Prabu Damarmaya. Mula saka kuwi piye Bandung? Prajuritmu wis kalah perang kowe dadi putri boyongan. Manut ya Jonggrang. Ora iso. Manut. Ora iso. Manut. Manut. Wah, Jonggrang jangkrik kowe iki terae. Jonggrang, apa Bandung? Ora iso Bandung. Gandrung lho. Wis percaya kadangku sepuh. Saiki aku sing pinangka adine, aku masya wanita ning prajurit Bandung. Jonggrang, wani kowe ngalahne aku. Nek aku kalah, aku gelem mbok bojo. Perkara sing kepungkur aja entuk undat-undat. Sing baku kowe kudu gelem dadi bojoku. Ndak boyong ana ing pengging dadi garwa prameswari ing besok aku nglenggahi dampar paluanu. Ong ganteni Romo Prabu. Kula manut to ya. Manut ya. Manut. Ora iso. Iki opo? Iki. Lah kok aku dinyukne. Oh, darah kowe iki diangkrik kowe ya. Bandung. Ya. Yen nyoto-nyoto kowe pengen dadi garwaku. Aku duwe panyuwunan Bandung. Ora sak lumrahe yen to wanita kapundhut dening pria duwe bebono. Bebanamu apa? Ora rena-rena Bandung. Ya. Aku ya ora njaluk anak sewu sewengi kudu dadi ya ora. Nanging Bandung. Heeh. Aku gawekno candi ya. Jonggrang, candi. Yen to kabeh kuwi mau iso kasembadan kelakon, sliramu ndak gaweake candi. Cacah sewu sewengi dadi. Kowe gelem dadi hoho iheku. Heeh, Bandung. Heeh. Oh, kayak Jonggrang gatelen nang. Asem kok. Wis gek aki Bandung aja kesuwen. Jonggrang? Aran kineng sawetara sak gaduk-gaduk ing pangertenku bakal ndak nyatakake yen to aku bisa nyasakake candi kelawan iya, sira. Tunggunen. Kowe iki iso dadi serigala bareng. Penampakan kok. Cukur ku. Tok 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 tok. Go. Mongko lagi wayaku Sumadi. Sumadi.
Pak Sumadi to. Sumadi Pak Camat Bandar kono lho. Sumadi apa? Kalau nyipto ngono ke lho. Semedi. Semedi kok Sumadi. Semedi lunga ning Kalimantan iki. Jroning aku Semedi yang sakake candi kelawan jonggrang iki mongko durung wancine jago kluruk. Ya. Ya, jonggrang. Yen kabeh kuwi mau wis dadi kersamu kaya ngono kae. Dadal hitungan candi sing tak yasake. Hitung ya Bandung. Ya. Sisih kono candi bagus kabeh. Lho kok ana sing brengose sak kempol kae Bandung. Candi apa Bandung? Ya. Ketok mancilo dhewe Bandung. Kuwi candi aneh. 250 sisih kono. Sisih mriko? Ya. Pono pini kae. Ning kono 250. Sisih kono Bandung. Lho, ana candi nganggo kacamata. Kae biyen tarah sak durunge dadi candi bakul kacamata. 250. Sisih kene Bandung. Ayu-ayu Bandung. Nah, nek iki padha konoan-konoan. Iki 249. Iya, saiki cacahe ateges 1000 kurang 1 Bandung. Ning kabeh kuwi mau wis kanggo sliramu wong ayu. Lho, kanggo sliraku nanging kurang 1. Manut ya. Kak iso. Aku wis kebelet. Lho, ora iso Bandung. Undang to. Ora iso Bandung. Aja mbok nyukne. Ora iso panggan. Tulung patenono lampune. Jonggrang piye Bandung? Gelem ya. Ora iso. Mongko ana unen-unen watu kae atos. Yen ketiban banyu sithik mboko sithik mesti bakal gempil. Ginio. Kowe manungsa, atimu wangkot. Gelem ya? Ora iso lho kae watu aku wong kok dipadake. Diangkrik etok-etoke ngono lho. Oh, etok-etoke to. Wah, anake Sarmi. Ora iso Bandung, pokoke 1000 ya kudu tetep 1000. Jonggrang, piye? Kowe kukuh. Kukuh. Kukuh endi kowe? Kudu jangkep 1000. Yo. Yen kaya ngono ngene Jonggrang. Piye? Gandeng iki kurang siji, jangkeping 1000. Kowe Jonggrang. Op. Karcis kangge mirsani benjing dalu. Aja to kok terus sambung. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Duwe wayang entuwek. Nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kala perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Darmarmoyo aku duwe aji sekti Bandawasa Roro Jonggrang manut sun budi Kamu sekapendo aku terbebana candi sewu sewangi kudu terati iya Jonggrang pandhuwunmu tak Thank you.
Sampun katur sedaya panyuwunan menika Mak Cangik Yulimbu.